ayo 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 dạ
mbok balok janat paring sedang saya ngenteni tukang kedange gantenan.
bikin hati jadi gembira. Arabia bikin hati jadi gembira. Yo. Ya. Yos ganti. Oke. Seluku bathok. Apa kuwi artine? Ngene iki apa? Hah? Iya. Paru doyong. Oke. Waru doyong ning pinggir kali. Ayo kiclang saiki ono ngendi. Ngetan bali ngulon. Ya sing lakon. Waru doyong ning pinggir kali. Ayo kiclang saiki ono ngendi. Mangan gathong ra nganggo kopo. Yen wis gathong ngenteni
ya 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 ae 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 oh au au ah ya ya iya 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 awas iya iya wis wancine tansah dielingke wis wancine Sopret, sopret, kapalomba, kadang reyel, kadang ngimbang, benange laras letro, selopret, pengen lo ngejaran kepang nyongkrak, merake ngiket, macan mangap, megap, megap, bocah ganong alia timbal ojo ojo kabenan raya pranyoto gawe gebing
ngerok mangun karya wonten dusun Gendurit. Mugi-mugi paring rahayu teping sambi kala boten wonten halangan setunggal ing punapa-punapa. Mekanten lampahipun kesenian budaya Jawa Rok Mangun karya saking dusun Gendurit. Pimpinan Ketua Bapak Nanang Setiawan, pendamping Bapak Suwardi. Mugi-mugi santun kalih matur nuwun agenging panuwun masyarakat dusun Gendurit, RT setunggal ngantos dumugi RT 12 anggenipun biyantu saha nyumbang dana agengipun gangsal juta 100 sampun dileksanakaken